Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan Nur Channel. Pada kesempatan kali ini, bagi yang melihatnya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini mampir ke rumah teman, mau ke radio. Kok ke radio ya? Silaturahim ya, Ti ya. Yuk kita nikmati bersama. Inilah artisnya. Lho. Kang Rahman, delok niki mak iki. Ate uti iku sempra lho, Mbak. Nek joget-joget to kene. Golek saweran uti. Saweran apa kuwi tadi? Oh. Ah. Omaya. Nah, halo. Halo Kang, wilujeng injing. Nah, selamat pagi. Kang, ini acara kita no ya Kang. Yes, Ngudari ujar. Dhisik kan arep nang kendaraan nemuni. Sola Mbah Hesti, manu sok nang main Mbah Hesti. Wong kita arep Dadi bayi. lah, dadi apa? Silaturahim. Lah iki malah jagong bayi, bayine wis digendong. Piye ceritane? Ini kalau Mbak Esti Kediri. Lah, Kota tahu kota Kediri. nah, penyiar radio Mahameru. Aku ya rukun kota tulung aku. Sigaret orang deh. Utis ra mikir ngarit to, Kang. Saiki aku penak wis ora. Saiki uti merdeka. Lah, Ndak kalung kebo karo are. kalunge Arka. Kalung. Iki lho. Jare. Iki lho kalunge jare iki lho malian sing ngan. Iki ora ngarit ora tau nyekel ngene-ngene, ora tau diblonjo anake. Ayo diblonjo ya meneng ae. Ya. Wong disempene ora iya. Ngoten nggih Bu Sun. Yes, keseruannya ini. Wong tak jak elon ae. Mangke dalem kakung matur mawon, Pak. Lah saniki kenging. Napa mrika? Mboten leti lah. Monggo ta aja to rene jajan. Bu. Uti, Bu Sun yo sik arep nang kamar mandi. Terno to? Masukno ngono. Heh. Sik aku tak anu iki lho. Wah. Ini lagu ate kene dibos. Nang terus nang. Wali to. Jeneng anu bibit iki. Tang ting. Put. Cucu Pokoknya kasih dalam lagi. Iya, Nah, foto ya. betul ya. Ngono ya. Ketonte. Adem nore nanti. Wah. Jadi lurus aku. Kan ya sawone niki lah. Pak Pak Agung. Assalamualaikum. Ora pantes aku gawe ngene ya. Pam tambah 6 Kong. Gaul lah. Enggak pantes. Gantos. Lah ibu ya temu dia. Ayo. Nah. Orok ning. Napa toh? Ini ki ya. Wah, ini sawo legendaris sih. Tapi enggak ketara. Wis selorok. Lek tiang Jawi duka kali dawilan apa selorok. Yang mriki napa, Bu? Ora nggak orok terus sami mawon. Orok berarti. Tapi mboten ngorok ya, Bu ya. Pedelon. Mak Sumringah. Ais artisnya. Tulung Agung. Lurus apa, Mak? Mateng, Mak. Lami, Mak nggih. Matang kok ketangge lurus makane nek Nah. kok enter ngono lho. Nggih cobi. Etan nika lho, Bu. Omahku deket kene ngono golek makan. Alah nang sor bintu nang sor sawu Mak Sumringah paling ya, Mak.
Dalam. Oh nggih, sekedap, sabar. Tapi Yati nggak memanggil. Kasih nopo wonten paling. Dalam. Nonton. Iki jan masa kecil kurang bahagia lurus awu. Lurus awo lah, lurus awo. Nah, Sing matenge lurus awo. lah nggih, Peh, mantap, Bu. Mantap ya. Ature mak sumringah lah celak mriki nang dinten mriki. Pak Hobi. Nggih. Tasih sepet, Bu, nggih. Kalau pun to mboten. Orang putih tik. Nah, seneng kok Bu ya. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye ti? Nang ngoceh ti? Piye? Kapan jawane isin ora.